وصحبه ومن تبع هداه أما بعد. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Qala ngendika sapa alaihi salatu wassalam Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam, liyakun becik ana apa balahu ahadikum sangune salah siji nira kabeh minad dunya saking donya kazadir rakib iku kaya sangune wong kang numpak. Maka Imam Haddad menjelaskan bahwa baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda mengenai bab zuhud, yaitu sabda beliau yang diriwayatkan oleh beberapa imam, Qatruyal Imam Ahmad wa Tabrani wal Hakim, diantara lain diriwayatkan oleh Imam Ahmad, Imam Tabrani maupun Imam Al-Hakim, yang sanadnya bersambung kepada Muwarriq Al-Ajli Anna Sa'ad bin Malik wa bin Mas'ud atau wa bin Mas'ud radhiyallahu anhuma, sesungguhnya Sa'ad bin Malik atau lebih dikenal dengan sahabat Sa'ad bin Abi Waqqas wa bin Mas'ud dan sahabat Abdullah bin Mas'ud, semoga Allah meridhai keduanya, dakhala ala Salman Al-Farisi radhiyallahu anhu, datang ke rumah Salman Al-Farisi radhiyallahu anhu ya'udani, berkunjung tatkala sahabat Salman Al-Farisi sakit menjelang kewafatan beliau. Ketika sahabat Sa'ad bin Abi Waqqas dan sahabat Ibnu Mas'ud menjenguknya, Salman menangis fabaka faqala, maka keduanya bertanya, mayu begika ya Aba Abdullah, apa yang membuatmu menangis wahai Abu Abdullah? Salman Al-Farisi kunyahnya Abu Abdullah. Qala ahdun ahidahu ilaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lam yahfadhu ahadun minna, qala liyakun balahu ahadikum kazadir rakib. Aku menangis satu ketika terkenang masa bayatku, nama lain bayat niku ahdun, innal ahda kana mas'ula cara Al-Qur'an. Bukannya dalam kitab-kitab thariqah bagaimana hukum menjalankan thariqah kalau sudah bayat wajib. Nah, zikir-zikir liyo sunnah, mestinya zikir sunnah sama wajib ganjarannya kendi. Nek sing sunah bisa narik wajib, saged napa mboten? Mboten nggih, tapi nek wajib bisa narik apa sunah. Karena apa? Innal ahda kana mas'ula, karena janji bayat itu akan dipertanyakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Aku teringat tatkala bayat kami kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah berpesan, liyakun balahu ahadikum kazadir rakib, hendaklah hartamu atau bekalmu, yakni kehidupan di dunia,
seperti orang yang menaiki tumpangan saja, atau seperti orang yang hendak pergi saja. Jadi padahal sahabat Salman Al Farisi ini terkenal sugih nggih. Maka sahabat Sa'ad bin Abi Waqqas dan sahabat Ibnu Mas'ud menghitung warisan daripada Salman Al Farisi qimatuhu yang nilainya tidak lebih dari 20 dirhaman, hanya 20 dirham saja, senilai harga alas pelana kuda dan tali kekang kuda. Cara saiki paling 800.000. Padahal jabatannya Salman Al Farisi itu ketika masa Khalifah Umar bin Al-Khattab diangkat menjadi gubernur Kufah. Dia menaiki keledainya sendiri tanpa pengawalan. Itu kesulitan beliau. Rumahnya di Madinah ukurannya hanya setinggi badannya, selebar kira-kira 1 meter, jadi luasnya cukup ngutur tok. Asalnya dia biate karo Kanjeng Nabi kuwi do ngebar. Biat karo Kanjeng Nabi dikandani liyakun bala wa ahadikum kazadir raqib. Salman ini nek cara saiki seorang follower sejati nggih, di mana dia hidup di Parsi lalu merasa kurang nyaman dengan agamanya Majusi. Wong api wis disembah bertahun-tahun dinyok ora ono ngertine sik utuh manasin apa mboten. Kudune kan karo sing nyembah ngedemke nggih. Maka logikanya berontak. Lalu ya keluar sampai ke Mosul di Irak memeluk agama Nasrani. Dicacak kabeh agama. Agama Nasrani sering mengajarkan tentang kesederhanaan, tetapi mayoritas pemeluk agama Nasrani pendetanya hidupnya mewah karena memperoleh hasil dari penebusan dosa. Masa ana wong bisa nebus dosane wong, pan teko bayar, kuwi mesti ora ana pendeta payah nggih duwe jamaah 40 kuwi tinggal minggu nebus dosa 1 juta, penghasilannya sebulan piro? Akhirnya pikirannya juga bergula, masa dosa bisa ditebus, menebusnya dosanya kepada Tuhan kok menebusnya kepada manusia. Jiwanya bergula, berontak, lalu dia berguru lagi, cacak pendeta sing luwih senior, pendeta Amuriah, uripe zuhud bagai pertapa temenan lagi. So agamane bener dilalah, agamane sama Nasrani juga. Nah, di akhir wafatnya pendeta Amuriah dia berpesan, kowe tak uturi wahai Salman, setelah agama Nasrani ini akan ada yang menyempurnakan syariatnya. Kita tertera dalam kitab Injil, dan 1 halaman ini tidak diajarkan pendeta-pendeta yang lain karena takut pengaruhnya akan hancur, terutama penghasilannya akan lenyap, sehingga 1 halaman ini dilenyapkan oleh para ahlul kitab. Dikabarkan ciri-ciri datang seorang nabi. Ciri pertama, tidak menerima sedekah. Rasulullah ini kan haram menerima sedekah nggih. Bahkan anak cucunya itu haram menerima sedekah. Makanya jenengan Habib kok niatnya sedekah itu bukan memuliakan, tetapi justru menghina nggih, kudune diniati apa hadiah. Makanya wajar nek takok napa niki sedekah nggo jenengan Pak Yai, yang tak wekeh-wekehke wong. Belajar, ora sok suci ora nggih, tapi apa belajar. Tapi nek meneng bae wis nyong husnudzon kecoke hadiah iki. Kalau jenengan ngeki wong tuwa niate nyempak sedekah karo wong tuwaku, biasanya sedekah niku kan kepada yang lebih rendah atau minim setara nggih. Niku nek nganggo pendapat sing kuat. Ana pendapat Imam Al-Fuduli kena nek sedekah habaib syarifah karena alasan membantu, karena alasan cinta. Itu pun pendapat yang lemah. Sing kuat ya
la tahillu lana as-shadaqah, kita tidak dihalalkan menerima sedekah. Niku berlaku sampai anak cucunya para habaib dan para syarifah. Nek sedekah kan kesane memberi nggih, tapi nek hadiah kesane cinta napa mboten? Aku panggil sedekah pacarku martabak, mesti pacarmu jengkel ora? Hah? Memangnya nyong wong mes kok. Nah, tapi nek ku hadiahkan padamu sebungkus martabak, mantan pacarmu atau pacarmu iki gembirarian apa mboten? Makanya sampean ngamal niku sing penting ana ilmune. Kowe ngei Habib niate sedekah malah menyakiti Rasulullah, kowe menghina anak Allah cucunya. Ya ora perlu kondo hadiah ki piye ora perlu. Kondo ya ora iki mek luwih apa mantep. Paham nggih? Ya sering, ya ana sing sabar. Kalau Saidil Walid Habib Lutfi ana wong nggawa hadiah ya mbok duwite pira ora weruh nggih. Diwehi amplop. Ya Habib, ini ada kasus saya ini kepala kampung dari pulau ngendi, pulau Klalen ya. Di mana di kampung itu ada tanah berapa hektar, itu adalah tanah pusaka leluhur yang digunakan untuk pertanian kami. Tapi oleh pemerintah pusat sekarang diberikan kepada investor dari luar negeri, bahkan kami tidak diberi hak untuk mengelola. Maka satu kampung ini urunan duit dan saya sudah menunggu jenengan selama 3 hari. Ini hadiah dari orang-orang kampung. Hendaklah Habib datang ke sana membebaskan urusan ini. Habib Lutfi ini guyon kalih kula. Priye jare Habib kok kowe iki memang dhewe menteri apa? Tapi lirih ya beliau terima. Ya nanti ditinggalkan berkas-berkasnya. Setelah duitnya diwekehke mbuh isine 10 juta atau 15 juta. Ini apa? Ini sedekah buat Habib, kata Habib Lutfi. Habib itu tidak menerima sedekah. Wong nangis, maaf Habib saya nggak tahu, maaf. Wong wis nangis-nangis. Habib Lutfi ini kondo ya jangan nangis. Sekarang niatnya diganti hadiah saja. Ya soal kalau gitu hadiah saja wis. Nah, kalau kadang ora sabar, oke sedekah ya tak saat tok saya tak pisah nggih ki sedekah ki duit panas iki kudu di dundunke iki. Yang tak dundunke meneh. Paham nggih? Ciri-cirinya dari pendeta Amuriah tidak menerima sedekah. Yang kedua menerima hadiah. Yang keempat baina katifai khatamun nubuwah. Di antara dua pundaknya ada tanda kenabian. Itu orang yang kelak akan menyempurnakan syariat agama Islam nggih. Nasrani sing bener iki ya Islam. Lalu ia menempuh perjalanan dari Amuriah di Irak menembus sampai di Syam. Neng Syam beliau mengikuti rombongan kafilah dagang yang hendak ke Madinah, rombongan kafilah Yahudi. Dipersilahkan oleh Yahudi, ya silahkan ikut rombongan kami. Ternyata di Madinah dia dijual sebagai seorang budak. Niki kelakuannya sapa Yahudi nggih. Ya dia terima nasibnya. Lalu ia bekerja di kebun kurma sambil mencari info. Benarkah di Madinah ini ada orang yang mengaku atau terkenal nabi? Akhirnya sahabat Salman Al-Farisi sowan kepada Rasulullah membawa kurma. Ini apa? Sedekah. Diperhatikan. Ternyata dibagikan kepada sahabat dan Rasulullah tidak memakannya. Besoknya kembali lagi membawa kurma. Ini apa? Hadiah. Dicek dhisik nggih. Lalu Rasulullah ikut memakannya bersama para sahabat. Ini ciri 1, 2 wis masuk iki. Nah, yang ketiga priye carane ya. Maka ketika Rasulullah hendak sholat, beliau langsung berdiri di belakang beliau. Ternyata Rasulullah membuka jubahnya,
stempel Rasulullah niku di antara dua pundaknya nggih ana sing kandha bentuke kaya toh nggih, toh utawa kaya ana sing kandha bentuke kaya rambut nggih. Nabi Syekh Bahauddin Naqsyabandi tandane nang ngisor dua jari di bawah susu kiri itu tumbuh rambut tulisannya Allah niku Nabi Syekh Bahauddin Naqsyabandi. Nabi Rasulullah di antara dua belikat dumadian Rasulullah membetulkan bajunya. Salman Al-Farisi maka tiga ciri ini berarti tanda kenabian nggih. Maka segera Salman Al-Farisi beriman. Setelah iman, Rasulullah bertanya, bagaimana dengan statusmu? Engkau minta kepada majikanmu untuk dibebaskan dengan tebusan. Akhirnya majikan, ya saya bebaskan engkau ditebus dengan menanam 300 kurma di kebunku dan 40 uqiyah emas. 40 uqiyah emas niku nek satu uqiyah niku kira-kira 30 gram, berarti piro 30 kali 40 ya 1200, berarti 1200 gram setara dengan 1,2 kilogram emas nggih. Emas sekilo karo nanam kurma. Sahabat digerak ke Kanjeng Nabi, ayo krigan nandur kurma. Ya sahabat Abu Bakar tungewangi nandur 300 kurma. Niku kehidupan sahabat zaman biyen, ora kok usdek saiki urusane dewek. Nah, sing kurma nandur 300 dibantu para sahabat cepat selesai. Akhirnya sing emas priye iki? Akhirnya dipanggil Rasulullah, jare Salman Al-Farisi, demi Allah aku melihat Rasulullah menggenggam emas sebesar telur ayam. Jadi seberasem diwekake Salman Al-Farisinya, nggo nebus utangmu cukup ora kowe, jare Salman Al-Farisi. Ya cukup niki luwih Kanjeng Nabi, iki statuse nang utang karo jenengan apa priye ras nggo kowe nggo nebus awakmu. Maka yang emasnya itu utangnya diberi oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Berarti Rasulullah niat sugih niku gampang ora? Gampang nggih. Jadi sing 300 bareng-bareng menanam 300 apa kurma. Mungkin ono budak mukatab yang menebus dirinya nggih. Akhirnya bebas, dan semenjak itu aku tidak pernah absen mendampingi Rasulullah dalam setiap peperangannya. Ini Bu sahabat Salman Al-Farisi. Dan pada masa Khalifah Umar bin Al-Khattab diutus menjadi gubernur Kufah. Pada masa Sayyidina Utsman bin Affan menjadi gubernur Madain. Madain itu daerah Isfahan atau saiki dekat dengan Irak nggih. Istrinya juga seorang anak dari kepala suku Kindah. Malam pertama digawe mewah dengan 30 budak. Jare Salman Al-Farisi, aku ki wis dijanji karo Kanjeng Nabi uripe nang donya kon sak cukupe bae, nyong wedi mengingkari janjiku kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka semua rumahnya, perhiasan istrinya, baju-bajunya sutra, dan 30 budaknya dibebaskan. Hartanya disedekahkan untuk Islam, dan istrinya menerima. Sekarang aku yang akan melayanimu sendiri, memasak untukmu, mencuci pakaian untukmu. Hebat napa mboten? Nek saiki yo ngejak pegat nggih. Uripe nang rumah dinas tok yang disediakan pemerintah nek cara saiki. Niku kezuhutane sahabat Salman Al-Farisi. Beliau wafat hanya meninggalkan 3 orang putri yang berada di Mesir. Niku dilakoni temenan, sumpahe kowe nangis nang opo, aku kelingan sumpahku karo Rasulullah, liyakun balahu ahadikum minad dunya kazadir rakib. Wis uripmu nang donya iki cukup kaya wong numpak. Kita akan pergi ke Jakarta, sering tak terangke nggih, toilete digawa napa mboten?
lemari makan, lemari es, apa meneh? Kursi tamu, kursi makan digawa ora? Ya sak cukup bae, sing penting makalan wa malbasan wa maskanan nang donya sak cukupe. Paham nggih? Niki secara pandangan batiniah. Walaupun secara zahiriah ya kadang katoke sugih. Ya sering. Kula niku misalnya nyawang Habib Lutfi, niat turu nang kasur empuk sing bisa, dan saya ya sering ngansani dhewe ning kamare, turune nang karepe nang lantai. Sanggon-nggon turune. Nek sampean terus penak nang kasur nggih, padahal nek ndelok tampilan luare mobile sing nganti peluru kuwi ana loro nggih. Ini kan diwehi wong, dihadiahi wong, bukan di luar keinginannya. Niku contoh sing tiyang urip mawon. Tapi nek ndelok njobone ya. Tapi ketika kowe melihat kehidupan pribadine, ya ora bebusan no. Kadang turune nang karo nyong ki sik turune sik empuk nyong kadang cok isin. Guruku turune kok nyong turune kasure regane 30 juta. Niku dipamer nggih, pansen nggih. Kasur kula tok niku kadang kula isin, padahal numpake Alphard bisa, mobil anti peluru duwe nggih, statusnya ya pejabat, niku kehidupan pribadine. Dahare ya urung tentu sedina dahar sing enak sedina ping 3, karena secara zahiriah kadang ya ngungkuli wong liya. Zuhud niku tidak bisa ditampakkan dengan lahiriah. Paham nggih? Ngono dhewe sik turune nang kasur empuk sok ngresah pegel kabeh nggih. Niku contoh. Kula tanglet bah sampean turu nang karpet kowe ora lara. Wah kok iki nikmat Beb. Ya aku nek jaman nyantri ngantuk epok turu nang jejer kandang wedhus wing nglander nyong. Kok iki wis apike epok. Menurutku kadang aku biyen turu nang isor wit randu ya. Apa sik jaman ngaji karo Mbah Malik turun nang kebon ya angklese nemen nek ngantuk ki penak kabeh. Nah atiku nek nyem ora iso turu kok kuwi. Karang aleman nggih. Iki urung tentu antara zahir karo batin niku sama. Nah, beda kali ketika beliau menampakkan diri ning ngarepe menungso nggih. Berbeda dengan keadaan pribadi nganggo baju sak cukupe, celana komprang sak cukupe. Tapi ketika kembul masyarakat itu nganggo kelambi sing apik sing larang karena memuliakan apa ilmu. Jadi kabeh niku ana ilmune nggih. Nah, niku sahabat Salman Al Farisi begitu, walaupun kehidupannya seolah sebagai seorang gubernur, tapi kehidupan pribadinya tidurnya di lantai. Paham nggih? Sangat sederhana, bahkan ketika wafatnya saja warisannya tidak lebih dari 20 dirham. Nah saiki 1 dirham niku dianggap 3 gram perak umpama. Nek perak niku sak grame 20.000 misale. Ya tidak ada misalnya 1 dirham dianggap 1 gram wis lah, walaupun kula durung nimbang sak pase nggih. Dirham niku kan perak, bukan emas nggih. Nek 1 dirham 1 gram 20.000 misalnya, 20.000 kali 20 ya hanya 400.000. Jadi warisannya ora akeh. Niki sahabat Salman Al Farisi. Berbeda karo Abdurrahman bin Auf sing warisane 6.000 apa triliun nggih. Asale donge piat karo Kanjeng Nabi kan besok sing mlebu swarga kari dhewe. Nang apa asale kan besok sugih dhewe. Poseng sahabat Abdurrahman bin Auf. Waduh, nyong kudu usaha mek melarat iki. Nah, itu usahane Abdurrahman bin Auf niku usaha mek melarat. Kula ya kurma bosok sing wis didol wong ra payu. Biasane kurma normal sekilo 100.000 niki bosok kok tak tuku normal. Jebuna esuk kurma bosok ana sing wani rega sak njaluke. Tambah sugih nggih. Nek dodol bangsane loak, dodol bangsane rongsok barang ra payu sering wasil ae Abdurrahman bin Auf nggih. Jadi
barang sing wis didol wong ora payu tak tuku nyong, misale skuter bodol umpama pasarane niku skuter bodol iki 3 juta umpama apa skuter anyar iki umpama 50 juta sakniki nggih skuter sing anyar niki bekas dituku 3 juta ra payu-payu tak tuku nyong 50 juta dengan dituku 50 juta kolektor di Amerika motor Vespa krungu dituku 2 miliar paham nggih kepanjenan napa kuwi iki wong sing nasibe kok kuwi tuku Vespa 3 juta didol ditampilke nang Facebook didol sebuno payu pira 1,5 miliar sebagai barang antik nggih dituku karo kolektor. Niki Salman Al Farisi niki usahane usaha mek apa? Mek melarat krana wedi nek sampean dikowe seneng ora? Misale kowe bar piat karo kula nggih, kula kondhon besok sugih kowe sing ati-ati nek sugih wah beneran niki. Iku bidune mane para sahabat. Paham nggih? Niku yang harus dijanjikan dengan Nabi liyakun balaghu ahadikum minad dunya kazadir raqib. Niku sahabat Salman Al Farisi dalam thariqah Naqsyabandi Khalidiyah menjadi sanad ketiga daripada Rasulullah. Rasulullah membiat Sayyidina Abu Bakar nuturi ilmu thariqah nggih, lalu Sayyidina Abu Bakar nuturi Salman Al Farisi. Ini silsilah Naqsyabandi bersambung kepada sahabat Salman Al Farisi. Padahal Salman Al Farisi ini sahabat nggih, tapi ora gampangan langsang piate karo Kanjeng Nabi. Ketika Kanjeng Nabi ngomong karo Abu Bakar bae Salman Al Farisi manut nggih. Maka hadis ini sebagai pelajaran untuk kita. Wong urip nang donya niku asline orang duwe mobil niku urip napa mboten? Urip. Orang duwe AC urip napa mboten? Tapi nek ora mangan urip napa mboten? Berarti asline mangan karo mobil niku penting ndi? Penting mangan. Paham nggih? Berarti ora kudu duwe mobil. Makane makalan wa malbasan wa maskanan wa ghaira dzalik ala ma la budda minhu. Diambil pakaian atau sandangan, papan, pangan sing perlu-perlu nek cara saiki kebutuhan primer mawon. Ora sing ditekin dhewe. Payah niku kan kebutuhane dhewe reno-reno. Padahal urung tentu kebutuhan itu kita perlukan nggih. HP siji ya wis cukup. Kula niku nek pengen duwe HP 4 menurutmu saged napa mboten? Tapi HP kula tembiye siji. Nomere ya kuwi di jaman soalnya saiki serana nomor didol nggih. 11 digit di jaman usum HP nggih. Tapi kula cok heran. Gaweane nganggur. HP-ne telu. Pak nggo apa? Ya nggo gaya-gaya apa nggo apa? Jebuna sing siji nggo bojone. Sing siji nggo mantan pacare, sing siji nggo wong sing do nagih utang. Ini nomor kuwi cok aktif cok ora. Namun do kok teroris nomornya apa gonta ganti. Paham nggih? Jadi cara ringkese wingi zuhud niku nek dalam pandangan batinnya keluarnya cinta dunia dan senangnya terhadap kehidupan dunia dari dalam hati dan memandang enteng urusan dunia. Urusan dunia dipandang apa? Enteng. Wong resiko terberat nang donya niku resiko terberat napa? Resiko paling berat nang donya niku napa jaremu? Mati sih. Ana resiko selain mati. Dan temi wong nganti nemen ujung-ujungnya apa? Mati. Mikiri pacar nganti ngangken nemen ra doyan mangan ujung-ujungnya apa? Mati. Mikiri dipegat bojo umpama nganti nyekes gereng ra doyan kabeh ujung-ujungnya apa? Mati. Nah wis mati kelar apa mboten? Urusan donya kelar napa sih tetep njaluk kiriman roti sampean? Kelar. Tapi urusan setelah kematian lah kuwi sing sok ngentek-ngentekke wektu miliaran
tahun nggih, maka kenikmatan dunia itu hanya secuil saja, payahnya pun hanya secuil. Niku dalam pandangan apa batin. Berarti tidak bisa disaksikan orang itu zuhud utawa ora. Lan pandangan zahir cara Imam Haddad fayakunu zahid mutazawiyan 'anid dunya wa mutazawiyan 'anha ikhtiyaran ma'al qudrah 'alaiha. Dalam pandangan zahir orang zuhud itu menjaga jarak dari dunia, menjauhi dunia karena keinginan dirinya, ikhtiaron, pilihannya. Nah, sampean kan panjang tidak bisa memilih ya, zuhud bu wis lah ma'al qudrah, padahal dia bisa. Aslinya sampean iki duwe HP 4 bisa, ya cukup siji. Sing telu kena nggo wakaf, sing telu kena dedekke duit nggo nafkah anak bojo. Sing telu kena nggo wakaf tanah semeter apa sak 2 meter nggo masjid apa musala. Sak cukupe mawon. Kadang tiyang niku ya ora salah, wong tiyang sekarepe nggih dudu dhewe jengkel ludu. Keluargane paling 4, mobile 40, apa tinggo sapa. Sesuai kebutuhan. Paham nggih? Sesuai napa keadaan. Duwe omah 40 ya sing tinggone pira? Setunggal nggih, sesuai kebutuhan. Lan jenengan kok omahe akeh niku kudu butuhku, butuhe sampean kan tak gaweke akeh tinggone sampean ora nggo turu. Nggo api nggo apa, wis tak gaweke akeh wis kurang bae. Butuhe tiyang kathah, butuhe kula omah kula secuwil tok nang mburi. Tapi sing butuh ombo-ombo kan sampean, nek susukan jengkel nggih. Ora melu urun kok nek susukan apa? Jengkel. Ya ora kae iki kareng menungso nggih. Lan butuhe tiyang kathah. Kanggo madhahi tiyang kathah nek butuhku wis melebihi apa? Kecukupan nggih. Padahal bisa untuk lebih dari itu, kaya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, kaya sahabat Salman Al Farisi setelah merdeka karirnya begitu cemerlang sampai menjabat gubernur. Gubernur ini gajinya denen sebulan 5.000 dirham. Ketika masa Khalifah Umar ibnil Khattab nggih. Tapi diwekehke fuqara wal masakin, didum-dumke tok. Kadang pakai pakaian biasa. Neliti ning pasar-pasar, ana sing ngrusak rego apa ora, ana sing ribu apa ora, nyamar dadi wong biasa. Kadang ana saudagar kaya di luar daerah ngongkoni deknen kon dadi kuli bongkok manut. Nggo pengawal-pengawal gubernur cara saiki polisi nggih, weruh nang pasar, "Oh, gubernur kok dadi kuli bongkok, tak gawake aku, aja-aja." Ngoseng saudagar kaya sing ngongkon iku pekewuh njok ngapunten sahabat Salman ora arti nek sampean ki gubernur. Kehidupannya biasa saja, santai. Karena wis diajari zuhud dening Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tetapi walaupun zuhud secara tampak mata niku ora bisa di deteksi nggih, ki wong zuhud apa ora, ki wong demen donya apa ora, wong urusane nang jero ati nggih, tapi biasane secara zahir kok wong zuhud niku biasane asline bisa, tapi memilih seperti itu. Kaya Mbah Abdullah Fakih gawe omah tek tembok magrong-magrong. Wong pondok pesantren langitan kaya gedung magrong-magrong masjid apik nggih, tapi Mbah Abdullah Fakih memilih omahe teke lempeng ditata dijejer. Mbah Dimyati Kaliwungu pondoke gedhi tapi ndelok omahe tek kayu tok lempeng. Lampu saniki nggih piye? Masjid apik. Berarti kan deknen pengen omahe luwih apik saged napa mboten? Nah, tetapi memilih memancarkan kesederhanaan. Niku secara apa? Zahiriyah. Walaupun tidak menjadi satu ciri mati mesti kaya ngoten nggih. Tetapi dalam pembahasan yang lain
Imam Ghazali niki tau ngei ciri-ciri orang yang zuhud. Alamatnya wong zuhud iki jare Imam Ghazali ana 3. Sampeyan aja ngrasa zuhud nek 3 iki urung nemplok nang sampeyan. Nomor 1 Allah yafraha bi maujud wala yahzana ala mafqud. Tanda orang zuhud ini tidak pernah riang gembira ketika dia menjadi orang berada iki wong sugih nggih wong ngono kabeh, dan tidak sedih ketika menjadi orang tidak punya apa-apa. Jadi la yafrah bi maujud wa la yahzan ala mafqud. Orang duwe duit ya ora sedih, duit akeh ya ora euforia. Euforia iki petintang-petinting OKB wis ah. Ketek lara iki dinyang Pak dituku. OKB kan kaya ngoten, orang kaya baru ayang-ayangnya dincobi ora apa, ora kena. Padahal wingi iki sing muli bareng. Saiki ora aruh-aruh kemplite nggih. Karena jare Al-Qur'ane likaila ta'saw ala ma fatakum wa la tafrahu bima atakum. Jarane Gusti Allah, kamu jangan berduka cita terhadap apa yang luput darimu. Apa yang tidak kamu dapati, apa yang tidak kamu peroleh. Wala tafrahu bima atakum. Juga engkau jangan terlalu gembira farahnya dengan apa yang kamu peroleh, karena tidak ada yang abadi. Sekarang kamu peroleh, besok dia pergi darimu bisa. Sekarang kamu tidak memperoleh, ternyata besok itu menjadi milikmu bisa. Ini surat Al-Hadid ayat 23 ya. Wong zuhud niku serti ma'asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabim min qabli an nabra'aha. Wis ngerti tiada suatu bencana, suatu malapetaka, suatu kejadian menimpa di bumi wala fi anfusikum, tidak pula pada dirimu, illa fi kitabim min qabl, kecuali telah tertulis sebelumnya. Sampan Pak kecocok niku sono tulise min qabli an nabraha inna dzalika 'ala Allahi yasir. Dadi nek ilmune Gusti Allah niku ketetapan riyen napa perbuatan riyen. Nek sampean kan hukum donya kan perbuatan riyen baru ketetapan nggih. Sampean maling sik nang kantor polisi ku urung ditetapkan salah. Bukannya rak kena kowe gebuki maling-maling nggih. Kadang sik diarani tersangka. Tersangka niku kena bebas. Orang tidak bisa disebut salah sebelum divonis di majelis hakim nggih. Wong sak kampung biloni bener, hakime kondo Anda bersalah, ya salah. Andaikan hakime kuwi salah, ganjarane siji. Kowe nek pengen dadi wong salah diganjar dadi apa? Hakim nggih. Nek bener ganjarane apa? Loro. Jadi hakim iki ora tau apa salah dengan istihadnya ketika di meja sidang. Karena pengakuan barang bukti niku hanya 40%, sing 60% keyakinan hakim. Keyakinan hakim kuwi carane ilmu fikih ijtihad nggih. Nang pengadilan buktine ra ono, pelakune ra ngaku. Tapi dari dongengan persidangan ke pengarah wong kuwi iki sing mateni temenan, ya semuanya gugur atas dasar keyakinan apa hakim. Kaya racun kopi sianida iki sapa Jessica Wongso, itu secara bukti enggak ada, pengakuan ya dia tidak mengaku, kamera CCTV-ne ya bureng ra genah nggih. Kayak iki sik nyemplungke racun apa, tapi hakim yakin iki wong sing racun temenan. Lah nek keyakinannya dia dipengaruhi oleh uang, keyakinannya hakim dipengaruhi oleh tekanan politik, lah itu baru dosa. Bukannya hakim sing hebat niki keyakinannya tidak tergantung kepada orang lain. Bukan aku pengen jadi wong sing salah kok. Ganjar pengen apa mboten? Nah, kuliah sarjana hukum nggih. Nek wis daftar dadi apa? Hakim. Salah kok ganjarannya piro? Siji. Sing salah niku kok nampa suap. Sampeyan tak suap ke Jessica engko divonis ora boleh. Kuwi arane dudu keyakinan tetapi berdasar apa? Sogokan. Saya tidak mengatakan hakim sing nyidang Jessica gitu sogokan lho, sampean salah paham nulisnya nggih. Niku contoh. Hakime salah nggih, makane nek wong gentleman
keputusan hakim apapun diterima. Kalau Sayyidina Ali hakime Islam, Sayyidina Ali sebagai presidennya wong Islam, menuduh dia telah mencuri baju perang saya. Baju perang dia kan helm campur baju besi, itu apa arane bahasa kerennya saya apa? Hah? Baju sirah kok. Hah? Nggih yo tok sampean iki mesti. Apa bahasa Indonesiane baju sirah sing wesi kaya rantai. Apa wesi kaya rantai kena dinggo nggih. Sayyidina Ali tahu ini baju ana stempele tak tandani iki wekku. Padahal wong kuwi wong non muslime kuwi nyolong wek Sayyidina Ali tenan. Ketika diatur ke persidangan Sayyidina Ali kalah. Padahal kelasnya presiden. Berarti hakim memang memutus Sayyidina Ali niku salah napa mboten? Salah, wong sing bener ke Sayyidina Ali. Akhirnya diputuskan baju sirah itu milik orang non muslim tersebut karena Imam Ali tidak cukup bukti, dia hanya berdasar pengakuannya sendiri, dia sebagai korban dan saksi. Mukanya sing hati-hati sampean. Ana kanca ngaji manuke dicolong tanggane. Manuke lho aja salah tafsir lho, paham nggih? Amban pikirannya sing kotor mesti, manuk temenan. Denen weruh dhewe di jero omahe, dia melihat dengan mata kepala burungnya diambil. Dia ikuti, dibawa ke rumah si pelaku. Setelah diikuti mlebu ring pelaku, dia lapor polisi. Pak polisi, burung saya ini dicuri tetangga saya. Kamu kata siapa? Saya melihat sendiri. Langsung polisi ini ngerebek. Ternyata sing dicolong niki wong wis pengalaman, sing nyolong maksudnya. Burungnya segera diamankan. Paham ya? Diluru barang buktine ra ono. Akhirnya malah si pelaku melapor ke kanca ngaji kuwi fitnah. Fitnah iki pidanane 4 tahun lho. Akhirnya damai malah metu duit 20 juta. Padahal manuk Anis apa regane 8 juta. Salah dekne ora bisa menghadirkan saksi. Lah saksine kan yang Pak ya kowe iki korban dudu apa? Amugane ben ana kok kuwi gemboro, paham nggih? Dadi nek ana utawa ngejak bojone janeke maling ngono didelok. Lah kok nyeksake dhewe barangmu dhewe keri-keri sing dituduh ki kok wis mlebu penjara bola-bali. Kadang ora pinter hukum karo wong kuliah hukum, pinter wong kuwi gara-gara wis bola-bali mlebu apa penjara. Ngerti carane ngajokke asimilasi, ngerti carane ngajokke PB, ngerti carane ngajokke remisi nggih. Sampeyan kan ora ngerti, musim kuliah hukum aku ora ngerti asal urung tau ngajokke dan ora pengin nggih. Carane ditampeng priye wis ngerti. Sing kuliah hukum urung tentu kadang-kadang ilmu kalah karo apa pengalaman. Lah si maling ini memang wis tahu mlebu penjara. Dia tahu bagaimana menghilangkan barang bukti tenang rutin. Di Pak polisi buktine wong kuwi ngarang, yakin Pak polisi nyong weruh dhewe ra jare-jare. Wah, alhamdulillah saiki wis canggih, minim nggih ana alat bantu. Sampeyan duwe HP nek tulung-tulung tangga ra krungu disoteng. Nggih. Tapi itu bukan barang bukti, arane petunjuk nggih untuk memperoleh siapa tersangkanya. HP itu kudu di laboratorium forensik kuwi editan apa hoax, saiki kan ana editan. Wajah sampean ireng keteng boy iso putih. Sing cewek ya kok kuwi do ketemu kaget bareng. Lah kok seji karo apa? Profile jebune HP-ne sing kakean apa filter nggih. Nang profile iki putih bening kaya artis Korea nggih. Do ketemu jebune letek nggih. Kecewa. Apa ono akeh wong kerja nang Hongkong wong lanang dolanan Facebook dunia maya karo wong berbes guambara ayune por tanpa pacaran tanpa apa LDR jare saiki lelah dalam rindu nggih apa long distance apa bahasa Inggrisnya LDR nggih cinta jarak jauh akhirnya mantep duit dikirimke gelar perkawinan 120 juta wis kerja 4 tahun nang Hongkong nih botangi wis niki wong seji daerah wong Jawa Timur wong diteko iring-iring Brebes apa ring daerah Tegal kuwi. Dong ketemu wong kok seji adoh karo apa gambare.
akhirnya dilaporke penipuan sampai sing maesi bareng cekel polisi. Jare sing maesi yakin Pak nyong dipeseni MUA saiki nggih make up artis jare niki kon ngandeli wedake kon ngatokke kerut-kerute kon ngatokke tuwone apa mame aja ketara. Dadi sing maesi bareng melu didetekke saksi sampean wong rayu iso diayune nemen mau kapake semuanya nangis ora arti kayak gila nyong kan tugas Pak polisi kon majang wong rayu mek kira kaya gambar artis apa Korea berarti emuane po pinter napa mboten dongeng make up dikelothok jebuna ora marek nggih mugane sampean ojo ngangsi nang dunia maya sik Facebookan wis I love you ketemu semaput bareng. Makanya shootingan HP po tidak bisa menjadi barang bukti tapi hanya menjadi petunjuk. Paham nggih? Tapi itu mending nek sampean ngerekam nggih sampean. Padha wae sampean kemalingan pet, paham nggih misale. Nek wis kowe mau inteli, nek mau antemi dhewe. Malinge sing nyolong pitmu ki ngerti hukum lapor polisi penganiayaan pitmu regane 300 sampean damai sok candak 30 apa juta. Nah ini mukanya bener bu, oh carane kudu bener. Sampan bener dadi korban, tapi cara ngelapornya salah akhirnya mukanya hukum ini kaya pedang bermata dua nih, bisa nyuduk ngelawan lawannya, bisa nyuduk awake apa dhewe. Niku sebuah apa contoh saja. Lah niku Sayyidina Ali kalah di dalam persidangan, tetapi dumadaan karang wali nggih wong sing kasus karo Sayyidina Ali entuk hidayah mlebu Islam. Ternyata hukum Islam hebat to. Presiden iso kalah nang sidang. Padahal iki nyolong temenan tapi sampean tulung nyong di ngapura nyong pak mlebu Islam jare. Niku karomahe Sayyidina Ali di hakim salah apa ganjarane siji ini. Nek bener ganjarane apa? Loro nggih. Kaya isine cerita hakim iki mau Pak bahas apa? Hah? Apa? Ayo kok manglim bahas mrono ki priye asale? Kelingan ora sampean? Nyentukke apa kuwi? Apa? Apa? Kelalenan sama sapa sing kelingan? Jadi ciri wong zuhud yang pertama Allah yafrah bi maujud wala yahzan ala mafqud. Dia tidak bangga diri ketika dadi wong duwe, ya ora cilik ati ketika dadi wong ora duwe. Duit karo ora duit rasane ayem. Karena dia yakin yang bikin bahagia itu bukan duit. Paham ya? Yang bikin urip seneng niku dudu duit. Bahkan duit dengan kebahagiaan niku ora ana hubungane. Walaupun kita sering menghubungkannya. Kowe meneliti bahwa ada hubungan yang kuat duit dengan bahagia. Berarti orang tidak bisa bahagia dengan duit. Nyatane sampean orang duit kok sering bahagia ora? Ora wong tiba kecemplung kali guyu. Tidak perlu duit. Bahkan wong-wong desa karo presiden ra kenal apa meneh karo anak presiden apa meneh karo putune nggih ngertine mau ngalah sawah kebun bali nuntun kebu tapi mereka bisa tertawa riang. Kesedihan mereka hanya ketika kebunnya dilurus setengah hari ra ketemu. Niku contoh saja bahwa bahagia niku ra kudu nganggo duit karena bahagia iki panggonane nang jero ati. Ciri wong zuhud yang pertama niku jare Imam Ghazali tidak berbangga ketika menjadi orang yang berada tegese sugih kaya raya, tidak sedih ketika tiada harta. Jadi sawaun bainahuma, sami mawon antara maujud ataupun mafqud. Maujud ki duwe, mafqud ki ora apa orang duwe. Karena jare Al-Qur'ane likai la ta'sau ala ma fatakum wa la tafrahu bima atakum. Pokoknya wong zuhud mau ngerti apapun musibah yang terjadi terhadap bumi dan alam semesta semua telah tertulis. Nah, hukum donya nang apa nyong cerita
mau tentang pengadilan kita beleke sampean refresh pikirannya nggih. Nek hukum donya perbuatan dulu baru ditetapkan. Sampean berbuat paling baru ditetapkan. Walaupun ketetapannya hakim ki salah, tetap sengaran ketetapan hakim ki apa bener. Asal berdasar keyakinannya apa sendiri. Nek keyakinannya dasar disogok, diintimidasi jenderal, diintimidasi presiden, kuwi paham nggih? Mukane jare ana mantan hakim agung sing keputusane ora iso ditekan karo sapa bae. Arane Artejo Alkosar, tapi wis mati almarhum nggih. Sampai kula riyen pas kuliah S3 hukum ana seminar karo Artejo Alkosar. Tase iki digawake ajudane ra entuk. Dulu saya sempat suudzon nggih wong gaya temen kaya malaikat orang duwe dosa. Tase digawake ajudane ra isine duit apa permata apa wedi dijebak karena banyak musuhnya. Tase digawake ajudan diwe sabu-sabu kan kena hakim kok jebuno nggawa apa sabu-sabu. Setelah diteliti ditanyakan jebuno tase bendina digembol iki isine celurit jebuno. Karena dia tahu akeh wong sing tak nekan nyong pangejak gelut celurit-celuritan ya nyong siap wong nyong duit keturunan apa Madura jare barang wis mati ana sing takok kuwi tas sing digembol kuwi isine apa jebune isine apa celurit mugane jare kancaku kuliah kene Pak nunduk ke Artejo Alkosar gampang ning Jawa Timur apa Madura ku duwe guru mursyid nek guru mursyide kondo ayo tenane kondo B wis nang donya ora ana sing ditakuti kecuali apa guru mursite kuwi. Lah opo diweran urusan karo kare-kare guru mursite do bae. Angel ya angel tok paham guys. Umpama guru mursite tibaran disogok payai nyong duwe kasus sing nyedang Artejo Alkosar tutuk sampean kondo karo Artejo nyong kan dibebaske tak sogok 1 miliar. 1 miliar rasa njaluk kowe njaluk Artejo bisa mumet mesti sing tak nyogok do bae. Ane mursyid itu berak bener ya Bu nggih. Niku sebuah contoh saja. Maune kula suudzon nggih wong komplek temen tase iki sini duit kurang miliar. Apa sok suci apa priye jebuno karena dia merasa bahaya akan datang kepadanya diduga ataupun tidak diduga nggih sehingga siap nggawa terus kayak karang Artejo Alkosar wis tuwa turahan wong biyek nggawane ora bedil nggawane apa celurit sebuno nggih tapi wonge wis mati wingi tahun pira nek wong nek disidang kuwi Pak Jenderal, Pak koruptor, Pak pejabat apa alamat kiamat jare karena keyakinannya tidak bisa ditekan atau dipaksa oleh siapapun jare tapi hakim kaya ngoten nggih longkong nggih longkong iki ana tapi sithik kerep di demo wedi mangke mempengaruhi keputusan. Kenapa kok keputusannya berat Pak Hakim? Ya karena sudah diketahui banyak masyarakat itu demo daripada aku dipendungi masyarakat ya rempeng-rempeng buat tak salah kayak nah berarti keyakinannya tidak benar berarti dia berdosa bukan karena menghukum orang yang salah dengan keputusan yang salah tetapi keyakinannya dipengaruhi oleh sesuatu yang tidak benar. Paham maksudnya nggih? Tapi nek Gusti Allah sampean berbuat dhisik apa ketetapan dhisik? Ketetapan dhisik. Sampean urung lahir. Cari wong biye urung dadi cindir, urung dadi uyuh. 50.000 tahun sebelum Nabiullah Adam dicipta wis ditulis, wis ditetapke. Niku hebate Gusti Allah. Paham ya? Dan ora ana sing iso ngalahke ketetapan kuwi kecuali donga. Mukane aja bosen kowe donga nggih, wa yuraddu qadar ila bid'a aja nyepelekke. Kebanyakan anak-anak sukses niku sing 80% karena dongane wong tuwa. Sing 20% ikhtiar. Nyatane akeh anak sing ditinggal mati wong tuane tik cilik. Tinggallah doa orang tua. Anaknya jadi sukses, jadi wali, jadi ulama besar kayak Abdul Qadir Imam Ghazali nggih. Nek 80% ki usahamu berarti anakmu tinggal mati, melu mati napa mboten? Umpama urip dadi gelandangan ora? 20% niku bukan niku dadi wong tuwa niku seneng, terutama ibu nggih wis diwehi senjata sing iso ngalahke apa takdir ndongake anake. Mukane anak niku nek ibu-ibu nggih terutama
aja kakean dikasari, wis didongake bae. Minimal bar salat di Fatihani. Pisan wis ah nggo karang anake 20 kan nek Fatihane 20 kesel nggih. Anak yang maca Fatihah nggo si A si B si jane dibayangke Al-Fatihah, diniati jadikan anakku berakhlak seperti akhlaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terserah titi kiai ya kiai sing melu Rasulullah, titi dokter ya dokter sing niru Rasulullah, titi hakim ya hakim sing niru Rasulullah, titi jenderal ya jenderal sing niru Rasulullah. Kuwi ana ibu duwe anak rolas sukses kabeh rahasiane sederhana kok, tapi urung tentu ibu-ibu gelem apa nglakoni. Persubuh pisan maghrib pisan ngirimi Fatihah naik siji ne pokoke anakku mek dadi kaya Kanjeng Nabi, walaupun ora mungkin nggih. Minim ketetesan sithik njaluk kok sing dhuwur sisan sih. Mosok kon kaya lurahe. Jadikan anakku seperti Kanjeng Nabi ya Allah, pokoknya serba kaya Kanjeng Nabi. Niku mungkin aslinya anak tulisannya rapi diganti karo Gusti Allah. Mukane kowe aja kandha donga ki ora ono apa artine. Tapi secara umum jadi saurunge sampean duduk di majelis Al-Barzah 50.000 tahun sebelum Adam tercipta sono tulisane Habib Hussein, Habib Utsman malam Selasa bulan Sa'ban akan berada di Medono dari jam sadurunge tercipta. Niku hibate Allah. Ketetapannya telah mendahului perbuatan hambanya. Walaupun hakim donya ki jare wakile Gusti Allah nggih, tetapi hakim bisa menetapkan setelah adanya perbuatan. Lah wong zuhud wis ngerti, kabeh wis ketulis jatahmu rezeki pira, jatahmu bojo pira. Jatahmu bojo ki siji, pengen bojo meneh ya pilihlah aku atau dia nggih. Dasare bojo pancen sampean Pak bojone papat, grawil gampang bae. Malah kok ditawani murah. Wong kula duwe kancane bojone 3 tak takoni, sampean resepe priye bojo 3? Mboten ngertos kula, bingung saya ini enggak niat ketemu orang di bis. Mas bisa minta tolong kirimi pulsa lah. Untuk apa Mbak? Saya menghubungi keluarga nggak bisa, pulsanya habis. Nomornya berapa Mbak? Kan mesti itu nomor. Dibantu setelah di W1000 niki Mas uangnya nggak usah Mbak, biar buat Mbaknya aja. Ternyata tekan ngomah bersambung, sudah sampai rumah kok Mas, ya rumahmu mana? Dadi bojone, bojo mertelu kuwi, paham ya? Oh kok kuwi oto pekorone hanya krono ngirim pulsa piro 100.000. Sampai saiki sik ditiku perjalanane penuh perjuangan poprele gampang otok kula blok iki kok kuwi ana wong nang ngebis kendaan pulsa. Nang sampean tiru ngono bakale. Sampean sok ora dadi wong ora ana apa tulise. Wong zuhud wis ngerti saurunge dhewe berbuat apa wis ana catatane nang Lauhil Mahfuz. Walaupun menurutmu angel, wong hakim be angel kon nulis bakal si A dadi maling tak vonis 3 tahun. Wong urung ana. Bisa ora hakim kowe? Ora bisa terus sekolah jane sampean tapi inna dzalika 'alallahi yasir. Allah melakukan itu semua mudah saja. Likaila ta'su ala ma fatakum, lanjut ayat wala tafrahu bima atakum, agar engkau tidak putus asa dengan apa yang tidak engkau dapati dan engkau tidak berbangga diri dengan apa yang telah engkau miliki, karena semuanya bisa berubah. Ya menen duwe ngesuk ora duwe, ya menen ora duwe ngesuk duwe, atau sebaliknya berputar nggih. Maka orang zuhud yang sudah thiqah billah, sudah yakin kepada Allah, dia tidak yafrah bi maujud, tidak yahzan ala mafqud, tidak sedih. Orang dulu ya santai tok, karena ngerti wis ana tulis ngesuk dari aku sing duwe bisa, dan tidak kemledi berbangga diri ketika duwe. Nek sampean priye duwe dit karo ora duwe dit seneng ndi? Hah? Sampean kan yafrah bi maujud, yahzan ala mafqud. Nek duwe seneng nemen, kaya-kaya ora iso melarat nggih. Tapi sedih ngiyekes nek ora duwe.
Bukannya wong sufi niku sugih ya ora katok kempliti, melarat ya ora katok ngenes. Kebul wong sugih kuwi biasa tok. Ana manten kebule wong sugih biasa tok padha pe mlakune metu tik gedung ring tempat manten padha pe mlakune napa sanes panumpel Lamborghini mbok teleh nang tempat parkir mboten. Tapi nek wong ora wong zuhud kok kuwi cilik ati. Isinah koncoku kawine nang gedung numpak teko tamune do numpak mobil yang mlaku dhewe. Kedarungo sing numpak mobil tetep mlaku napa mboten? Tetep mlaku. Kedarung sampean nang jero gedung walaupun rapi nggih. Ana sing takok walaupun jarang, sampean numpak apa? Numpak mobil yang regane pira ya 1 miliar luwih. Lah mobil apa? Bis, paham nggih? Habis kan regane larang. Aja menyek kowe karo bis, paham nggih? Tapi cewek nek diapeli numpak bis kok isin. Ngene supir bis jare. Padahal bis ki karo Alphard ki regane meh apa? Meh padha. Ora ngapusi numpak apa numpak mobil. Mobilmu apa Innova separone. Ya kuwi Innova 600 juta ini mobilku regane 1,5 miliar. Nanti ya wis ngeterke langsung balik. Wong sufi pede saja. Orang susah digawe apa? Umpama ana sing takok walaupun itu apa? Jarang sekali nggih. Padha bae nang jero mlaku. Jadi dia kontrolnya hebat, duwe ya ora euforia, orang duwe ya ora apa sedih. Niku ciri sing pertama. Kama qala ta'ala jare Imam Ghazali karena jarene Gusti Allah likai la ta'saw ala ma fatakum wa la tafrahu bima atakum, agar engkau tidak putus asa atas harta yang tidak ada pada dirimu dan tidak pula engkau berbangga dengan apa yang Allah berikan kepadamu. Niki nang Al-Hadid 23. Ciri yang ketiga, ciri yang kedua ayastawi indahu dzamu wa madihu. Tanda yang kedua orang yang zuhud itu hinaan dan pujian baginya sama saja. Paham nggih? Terkadang malah nek dipuji tendene sedih, asale sin ora pantes wong pujian ki wae Gusti Allah. Nek dihina cok malah seneng. Menene nggo ngelong apa dosa. Jadi cacian dan pujian sudah tidak mengefek bagi dirinya. Niku hebate Islam, agama Islam niku sing kula salut dididik untuk tidak hidup ini mengikuti opini publik. Nek wong akeh kondo bener seneng, nek wong akeh kondo ora bener wis sedih. Karena kita dididik mengikuti kebenaran itu mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pa ora jare wong akeh salah, sing penting aku melu Rasulullah. Pa ora dinilai wong ora bener, sing penting aku ora nyalai syariate Rasulullah. Niku hebate Islam. Ora kok dididik ikutlah kamu umume wong kampung nggomu, wong kampung nggomu umpume mabuk kowe melu mabuk. Swargamu ketip dhewe misale nggih. Umume wong kampung nggomu dong ganja kowe melu apa? Ganja mau kowe bakal bareng karo Rasulullah. Seneng cek nek kowe. Umume kampung nggomu maling wangono misale nggih. Tapi hebate Islam niku dididik mek ora terkontaminasi dengan opini publik. Terserah we nganggep aku salah umpama, sing penting yang melu apa Rasulullah. Ada dalilnya saya melakukan begini. Nah wong sing wis zuhud niku cari Imam Ghazali maujud karo mafqud nggih ana karo ora ana sami mawon. Sing kedua cacian dan pujian sami mawon. Angel napa mboten? Nek sampean dicaci sik sedih, dipuji sik seneng niku berarti wong sik amatiran, calon-calon zuhud wis ah. Tapi urung apa? Urung zuhud. Sing nomor 3 ayyakuna unsuhu billah wal ghalib ala qalbihi halawatu ta'ah. Niki angel juga nggih. Dia damainya dengan Allah. Wis ora ngurusi menungso. Aja di salah paham orang ngurusi menungso terus ora kebul wong nggih. Ngurusane menungso karena dekne untuk Allah. Kaya sering tak ceritake Imam Ahmad Ibnu Hanbal dikerjain tanggane diaturi ping 3 tapi ternyata ora ana acara kae iki.
Padahal kiai besar, ulama besar Imam Ahmad ketika tonggone takok, wah Imam sampean tak kerjain ping 3, tak aturi ping 3 nang omahku kosong plompong ora ono kae iki sik moro bae. Iki sampean priye? Jawabnya dia, saya melakukan ini bukan karena undanganmu, walaupun aku datang karena undanganmu. Aku melakukan ini karena atas perintah Allah Subhanahu wa ta'ala, atas perintah Rasulullah. Jare wong urip kon fal yukrim dhaifa, kon mulyake apa tanggane, nek ana undangan ora ana uzur kon nekani. Nyong moro mrene sing ngongkon Gusti Allah, dadi aku nglakoni perintah Allah. Urusan sampean Pak nipu nyong, Pak ngerjain nyong, urusanmu karo Allah. Niku asli wong sing wis sama bagi dirinya dicaci maupun dipuji. Pandangannya, perbuatannya, mukanya ciri-ciri amal murung karena Allah niku ketika ada manusia menilai engkau menjadi berubah. Tapi nek karena Allah Pak dinilai menungso positif atau negatif, engkau tidak berubah lah, karena perbuatanku bukan untuk apa manusia. Niki sing nomor 2, cacian dan pujian bagi dirinya tawar saja, netral saja. Yang ketiga, damainya dia dengan Allah. Apapun yang ia lakukan bukan untuk dunia, bukan untuk ambisi. Duwe mobil apik, ya Pak nggo Allah. Paham nggih? Traveling rindi-rindi ya Pak krana apa? Allah. Mangan enak-enak ya krana misale anut perintah Allah Gusti Allah. Jadi wong zuhud niku biasane seringe mesti wong sing duwe apa? Ilmu nggih. Apa bae sing dilakoni anut perintah Gusti Allah. Dudu krana memandang sudut pandang manusia kaya mau Imam Ahmad Ibnu Hambal. Terserah tonggone Pak menilai nyong bidih kiai gedhi kok tak kerjain kok apa gelem nggih. Nah, urusanku dudu karo sampean, tapi urusanku karo Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian karena senangnya atau damainya ini dengan Allah, sehingga dia lebih bisa merasakan wal ghalib ala qalbi halawatut ta'at, sehingga kemanisan atau kenikmatan ibadah itu lebih menguasai hatinya. Nek sampean kan luwih nikmat dolanan HP nggih, luwih nikmat kembul karo kanca sing mak senengi, luwih nikmat nyawang film umpama, utawa luwih nikmat sampean apa misale karaokean umpama. Nah, tapi nek wong zuhud luwih nikmat dia melakukan ibadah karo Allah Subhanahu wa ta'ala. Dua popai sing dilakoni, terkadang podo sing dilakoni secara zahir. Misale ana wali ke umpama senenge piknik, wali zuhud kok piknik kok. Misale ke Taufik senenge piknik kok orang Los Angeles, orang Hollywood, umpama orang Singapura, kok apa-apanan. Nah, sampean tuh ngerti ilmu nih, padahal Gusti Allah ki ngongkon piknik juga, paham nggih? Sampean hafal surat Al-Mulk ora? Huwallazi ja'ala lakumul arda dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu mir rizqihi wa ilaihin nusyur. Tahu kurung ayat kuwi ora? Coba tabarok ora sampean? Dialah Allah yang menjadikan bumi zalulan famshu fi manakibiha. Allah menjadikan bumi ini mudah dijelajahi. Ora ana bumi sing angel dijelajahi. Rindi bae bumi iki penak dijelajahi cari Gusti Allah. Asal ngerti apa carane. Puncak gunung, lautan ngendi bae famshu fi manakibiha. Maka jarene Gusti Allah jelajahilah penjurunya. Nah iso kowe piknik sing ado-ado. Famshu fi manakibiha. Ojo kelalen kowe melu wakulu mirizki, melu resen panganane. Misalnya ring Tegal kowe resen apa sego lengko, misal kowe ring Pekalongan resen sego megono, mek iso cerita. Wis piknik ring Singapura mangane mie goreng terus ora iso cerita. Paham nggih? Begitu kowe nang Mekah ya meresen
nasi Bukhari umpama, walaupun nasi Bukhari nang kene ana misale kowe nek Turki mek rasan kebab Turki wa kulu mir rizki. Berarti kuliner niku juga anut perintah Allah ora? Sing kuliner wali nggih ngerti apa ilmune. Sampeyan mangan tok didine apa? Nah, niku padha bae sing dilakoni. Nyung duwit akeh Pak piknik ring Taj Mahal anut perintah Allah. Jarene Gusti Allah famshu fi manakibiha. Maka engkau berjalan-jalanlah di penjuru bumi ring India rindi. Kowe Mbah Maimun Zubair senenge piknik rindi bae mesti dolane Ustaz Jumhur ya. Ring Maroko, ring Maghribi. Kono restoran panganan sing khas kene apa nasi lengko iki Cirebon apa Tegal, Beb? Padha bae tau mangan Mas Ari ya. Hah? Apa meneh misale ring Jogja. Kok seneng Jogja kok mangane kok sego megono keliru, ana kalongan akeh. Kulu mir rizki. Kulu iki bahasa Arab, bahasa Jawane apa? Mangan kowe. Nek bahasa wong dalan badoko kowe nggih. Jalan-jalan tok ora mangan ngelih napa mboten? Nah, makanya Pak jalan-jalan kowe Gusti Allah ngonyong jalan-jalan piknik. Nah iso ya aja mung piknik karo ziarah nggih, famsu fi manakibiha. Gusti Allah niku asik napa mboten? Asik ora kok jalan-jalan, bejane ngeleh mati nang dalan ora kok. Famsu fi manakibiha hatta yamuta misal. Jalan-jalan wis penting kowe keliling donya mati nang dalan ora kae iki. Tapi cintane karo dhewe karo kekasih makhluk paling dikasih Allah niki menungso. Famsu fi manakibiha wa kulu rezeki. Akhire wong suhud kuwi pengen duwe akeh Pak menjelajah dunia. Kaya Wali Songo, kaya Syekh Maulana Maghribi menjelajah dunia, kaya Muhammad Mahwang utawa Cheng Hu nggih keliling dunia, utawa kaya Ibnu Battuta mengelilingi dunia. Itu wong zuhud, paham nggih? Dakwah, dagang. Memang Allah perintah famshu fi mana kibiya, berjalanlah di penjuru-penjuru bumi. Wa kulu mir rizki. Kowe nang Jogja mangane apa? Gudeg, paham nggih? Kok pas kowe jalan-jalan ring nasi lengko ngendi ke Tegal apa Cirebon? Sidone iki. Hah? Baru tau mangan ya. Jalan-jalan tok rasangu. Hah? Ring Pemalang yo mangan grumbiang kalau ring Pemalang kok mangane mie goreng ayo. Jare Gusti Allah ya ora gaul kowe. Padha tok berarti. Famsu fi manakibiha wa kulum. Kadang zahire padha bae piknik. Sing wali iki piknik karena kesuhutannya, amalia sing dilakoni karena untuk Allah Subhanahu wa taala. Karena kekasihku ngongkon yang jalan-jalan wis melakukan apa? Piknik kuliner iki apa arane? Hah? Wisata kuliner apa? Wisata kuliner misalnya ning Jakarta yo sop kaki kambing, walaupun sop kaki kambing napa kalangan, tapi kan sop kaki kambing itu tradisi orang Betawi nggih. Misalnya jalan-jalan niku contoh saja. Jadi apa sing dilakoni wong zuhud niki pandangannya hanya Allah saja. Walaupun katoke misal karo wong zuhud nggih, dia main musik, wong do ngrungokke seneng. Oh, jare wong zuhud, kibote regane kok 400 juta wong kedunya. Padahal nyenengke kowe. Nyenengke wong akeh misale main keyboard sampane nyanyi anglung-alung seneng napa mboten? Nah, idkhalus surur fi qalbil mukmin. Nyenengke wong mukmin iki. Asal pinter nek maine kaco ya nang kuping apa? Kan latihan sik sak menyenengke wong nggih. Niku 3 ciri-ciri. Mau ciri pertama apa? Ono karo ora ono, jiwanya tetap tenang, santai seperti ono ketetapan Allah. Yang kedua, cacian dan pujian tenang-tenang saja. Yang ketiga, kedamaiannya hanya bersama Allah. Apapun yang dilakukan itu karena hatinya telah merasakan kemanisan ketaatan melakukan perintah Allah. Walaupun nek ilmune rung tekan secara zahir lang lakoni perintah Allah pri wong gaweane piknik kodok, ketemu perintah Allah hanya sholat, poso dan zakat saja, padahal perintah Allah. Jadi dia sangat nyaman dengan melakukan perintah Allah walaupun orang lain menilai berbeda.
tujuan dia bukan untuk pencitraan menungso, tetapi pencitraan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki ciri-ciri wong zuhud, paham ya? Jadi ora bisa kemudian langsung wong diarani zuhud gara-gara ra duwe apa kaiki. Jadi wong zuhud niku jarene Kanjeng Nabi maksud liyakun bala wahadikum minad dunya kazadir rakib, nang donya niku ya sak cukupe. Umpama donyamu belarah-belarah apa ya kowe ambil secukupnya, yang selainnya kamu berikan untuk kemanfaatan orang lain. Turu sak kamar cukup, ya kamarku cukup siji. Kok kamarnya jenengan kok akeh ya, karang sampan Pak Dudulan umpama niku sebuah contoh saja. Jadi kaya mau Salman Al Farisi gajinya 500 dirham, aku wis cukup sedina. Sak dirham umpama turai disedekahke rakyatnya. Niku sahabat Salman Al Farisi. Jadi mengambil yang secukupnya saja, seperti orang mau bepergian naik kendaraan. Paham ya? Niku zuhud. Fa amma man habba dunya biqalbi, mongko anapun utawi wong kang demen sapa wong adunya ing donya biqalbi kelawan atine ila akhirih, maksudnya pripun insyaallah pertemuan berikutnya.